ning nadyan wujude sak kepik nadyan wujude mung peksi rasane wong nandang tresno nyuwun tepuk tanganipun Bapak Bayang manuk kok cingurmu manuk rino wengi montore tak goleki rino wengi tak gol monggo mriki lho Bapak jenengan mboten usah isin-isin niki jenengan sing nanggap lho Bapak nikmatono kula Pak nikmati Pak nura mendo malah dodro Pak to mriki lho Bapak monggo Pak yo kudu tak remet wong gemes aku karo sing meneng ngene iki gemes aku golek isi podang jenengan nggih saged anu nyanyi ngeten iki saged Bapak Pak mboten saged alah anak kinung kene dhewe anak ki yang kentil Mas kentil dhewe Mas anu Pamurjita apa tabu geyong kentil masang bayi yo Mbak gak delok to Mas senyume kuwi pomaku dadi jenengan Pak kewepruk lambene mawon iku esuk awan wong bar manuke rong metu kok sing bawa bapake heeh sing perasaan kene iso delon tangane iya asine serat to Mas karo bodah hasrat to Mak hasrat to sampean karo aku petong ning jeding petong ana jedeng to ya petong genah-genah ning kene jedeng kira ning jeding ya ampre muluse ibarat wong numpak aku prau oh tak kira aku sapa gerung lali to Pak jenengan cakepane lali ya ya telah baleni ne wis suwi ilmune iki ilmu keleng iki dijak ngobrol iki terus lali aku lu ngobrol karo kae iso mau menik Pak Cito lek meneng golek isi bodah ya saking cilike dadi golek wis dikum karo Pak Cito dikum lengogas nggih ta Pak ing layah lambah-lambah tartamtu takku ibarat gak apa-apa Pak sepenting tibone bener gak apa-apa ibarat wong numpak perahu ning madyane jolo temah gocing angin jongne paku lingan kowe ki lho ngopo to jane Li wis kadung kenali lah nggih kowe ki lho ngopo aku musuh wong loro kowe tengah kene kudune esuk awan ning ombak esuk rasa asik ayo Pak Cito
kok dilo mungkin kebacut iku. Oh. Oh, alah. Kabut. Kan kok Belum